Yen awakmu ora seneng dirusuhi, ya aja ngrusuhi liyan. Yen ora seneng direpoti, ya aja ngrepoti liyan. Elinga rasa kuwi padha dirasa. Wong liya uga butuh tentrem, butuh seneng lan butuh ayem. Mula aja seneng gawe susahi sedulur. Senenga aweh pitulung. Dadi patuladan kanthi budi pekerti kang luhur. Aja ngumbar polah tingkah kang gawe liya dadi susah. Urip iku mung sawetara, aja nganti gawe lara. Tutur lan laku dijaga supaya tentrem urip ing alam donya.